Jadi sing dijamin mlebu swarga nalikane matane menungso iku mau dijipuk ya. Inna Allaha ta'ala yaqulu idza akhadtu karimatai abdi. Ketika aku jipuk sesuatu yang berharga dari hambaku, dua sesuatu yang paling berharga dari hambaku, maka tidak ada balasan yang layak kecuali surga. Iku menungso sing sabar. Ngono lho, menungso sing sabar. Jadi menungso sing asale iso melihat, bisa melihat, kemudian tidak bisa melihat. Ya, manusia yang awalnya bisa melihat, kemudian tidak bisa melihat. Itu tidak ada balasan yang layak kecuali surga. Tapi menungso sing sabar, nak menungsane gak sabar, ya ora mlebu swarga. Sabar tegese yo wayang ibadah ya tetep ngibadah. Ya. Ya tetep gelem nglakoni perintah Allah taala. Lho wong mripate dijipuk dhek misah-misah. Ya. Mripate asale iso delok malah dadi gak iso delok. Dhek kok misah-misah ya ora iso mlebu swarga. Jadi yang dijanjikan oleh Allah taala menungso sing asale iso delok malah dadi gak iso delok. Yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala, dijanjikan swarga, iku menungso sing gelem sabar ketika diuji kaya ngono kuwi. Sing gak gelem sabar yo gak iso. Gak nyambung. Ngono juga buta terus misa-misa. Terus gak gelem salat, gak gelem ngibadah, ya padha wae no. Ya gak nyambung no. Nah, artinya dia ya tetap gak masuk ning gone lam yakun lahu indi jaza undil jannah. Nah,